Ibu. Buntute urip. Kok pangkah upah ya buntute? Ana apa jenenge cecake dhewe deg-degan kuwi. Buntute lho ubah terus. Iki bene. Njero nih paling. Orang itu Pangkah upah buntute. Udil. Ngene pancen enek nyawone dhewe piye buntute? Iki jenenge bela diri kok. Ora buntute lho pangkah upah. Gila. Saya tak nyamuk kok anu. Si ubah ya kan. Mang ubah kan momen iki nyelot suto. Nek apa-apa kan dhek kan bela diri. Bela dirine piye? Ya maksudnya iki anu apa jenenge? Ben anu nyekel buntute enggak nyekel wonge ngono. Pedot yang ben cukup buntute tok sing pedot ngono ta. Wonge mlayu ngono ta. Buntut sik iso tukul neh ngono ta. Kembis. Nang jerone kono jan. Nang jerone. Dhuwure. Yang bekane kira-kira ngos-ngosan ya pas kawin.